Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab salat tahajud niku dawuh Allah nang Kanjeng Nabi wajib. Ning nek umat Kanjeng Nabi le nindakake salat tahajud dihukumi sunat. Wajib ki nek ora nindakake kepatrapan dosa. Ning nek sunat nek ora nindakake ora kepatrapan dosa. Ning ora oleh ganjaran. Ngono lho. Bedane teng mriku. Mula nanggon ayat Quran niku nek jaman kula mbiyen ngaji tafsir Pak Kiai lek manani wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Nafilatan niku nek cara arti manane jane sunat. Ning nek nanggon Quran niku nafilatan iki manane cara Jawa dadi fardhu tambahan. Wa minal laili lan saking wengi fatahajat mongko tahajud sira Muhammad nafilatan hale dadi fardhu tambahan. Dadi salat tahajud niku kanggone Kanjeng Nabi fardhu ain. Ning kanggone kula sampean umate sunat muakkad. Paham niki? Ha terus wiridane mau kon maca tasbih muni piye Kang mukae? Subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh ngono to. Kula kelingan nalika Kanjeng Nabi Ibrahim diangkat dadi khalil Allah niki lak malaikat do protes karo Gusti Allah. Gusti napa Ibrahim niku wong seneng bondo duwe bondo kok diangkat dados khalil niku keistimewaanipun pripun? Gusti Allah ngendika, bener Ibrahim kae bandane akeh. Ning bondo semono akeh kae ora ana sing tememplek nang atine Ibrahim sak cuwil-cuwila. Napa nggih Gusti? Jajal kono. Jajal. Nabi Ibrahim niku lak gadah sapi wedhus niku akeh sak lapangan. Niku sak lapangan niku Nabi Ibrahim kabeh. Kae senajan kono bandane ora ana bondo sing tememplek nang atine Ibrahim. Nek ora ngandel jajal terus tenan. Malaikat iki jajal Nabi Ibrahim iki karo bondoke kemantil-mantil apa ora. Medun mendo-mendo wong emis. Nabi Ibrahim napa Kang? Sowan badhe nyuwun sak paring-paring. Wedhus gering nggih purun. Sapi gering nggih purun. Nabi Ibrahim ngendika, sapi kuwi duwe aku, kuwi Gusti Allah. Aku ki mung digadhohi. Nek kowe njaluk sapi gering ora ana sing gering, wedhus gering ora ana sing gering. Wis ngene wae. Angger kowe gelem maca tasbih subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh kuwi kabeh seprapate sapi seprapate wedhus tak wehke kowe kabeh. Tenan malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Wis ki wedhus ki sapi seprapat kowe kabeh. Nek kowe gelem nambahi maca tasbih pisan Kas tak tambahi seprapat meneh. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikat. Wes iki sing separo kowe sapi. Wedhus iki. Nek gelem maca meneh tak tambahi seprapat meneh. Akhirnya malaikat maca meneh. 2/3 iki wis malaikat. Nek kowe kok gelem maca sepisan Kas tasbih kabeh iki tak wehke kowe. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Kuwi akhire Nabi Ibrahim ndika, sapi wedhus sak lapangan wek kowe kabeh Kang. Malaikat bingung. Priye iki? Waduh.
Terus akhirnya saking bingung iki kula niki malaikat kok dipun paringi wedhus salah sapa kok semang ngemis. Malaikat bingung niku. Akhirnya matur karo Gusti Allah, pripun niki Gusti, aku wae ora ngandel. Aku ki lek ngerti timbang kowe, dadi Ibrahim kok bandane kene ora ana sing temempel nang ati. Mula wedhus mulu bagi kowe kabeh, aku salah semang njaluk ae karepmu adalah ngendi. Monggo malaikat ku ra ndek kandhang, ae bingung lho niki. Ya mula niki nuwun sewu Kang, kita ijazahke karo sampean. Nek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku paling sithik ping 4. Syukur-syukur diajegake pendak bengi apa awan lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh ki punjul saka ping 4. Kuwi apa fadilahe hikmahe? Nek sampean sok ajeg lek maca niku pendak bengi paling sithik ping 4 syukur luweh niku sampean karo Allah arep dijamin rezekine ora bakal ketengkrekan. Sing ora ngandel jajal ngono ae. Niki sebab malaikat sampun buktekaken kok. Malaikat sampun buktekaken. Dadi kula niku mandang ngerti sejarah niku Pak. Tekan seprene ya tak lakoni Kang. Wong aku ya kepengin ora ndek utang kok. Kepengin dicukupi karo Gusti Allah. Kula niki nek pendak bengi ya ora ketung ya kaya ngopo tak waca. Kula tak ajegake nek pendak bengi Bang, jang tangi bengi nika lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku tak waca ping 100. Nek lebar maghrib kae ming ping 3, lebar subuh ya ping 3. Nek bengi tak waca ping 100. Niku tenan kok tekan seprene aku tak angenan ora diutang kok Kang. Temenan ayo sapa sing tau utangi lho tak bayar ayo. Kuwi tekan seprene karo Gusti Allah diparingi ora diutang. Niku tak angen-angen mergo barokahe maca tasbih. Tasbih malaikat sing diulangke dening Nabi apa dening Nabi Ibrahim niki. Ha niki monggo. Sampeyan mulai kok bengi wis jajal. Engko anggere sing lakoni sesasi kok sampeyan rezekine kok diparingi rada sulit kangel mara nang aku tak wehi wis anggo tenan niku Gusti Allah kok sing dawuh niku angger gelem maca wiridan subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh iki karo Gusti Allah arep diparingi lancar rezekine diparingi kecukupan apa sing dadi butuhe. Niku kula matur ngeten wis mbuktekke. Nggih. Iki mula mau Pak Swam nika ora ngandhake cek njajal kakangne. Jal tak lekasane ngene iki engko kakangne omong ora. Kira males mergo gek Selasa kula ora ngaji, Bang. Nggih. Niku nuwun sewu, Kang. Kula niku gek Selasa mboten ngaji niku mergo ana alasan. Kula dina Senin niku lak dijaki anak kula niku tilik nang RSU. Nang RSU niku kula niku mboten dikapak-kapake dijepke dokter dipresake. Ah terus akhirnya jebule awake wek kula iku ana penyakite. Ah terus dipresani karo dokter ngomong-ngomong Pak dokter kondo Pak Kyai dalem Pak dokter niki jane mboten bahaya. Ning nek mboten dioperasi niki mangke saged ngganggu saraf. Lah niki terus kapan Pak dokter dioperasi? Sakniki mau napa wah mboten nek sakniki ya. Ambuh benjang setu, ampun benjang setu Pak dokter. Kapan? Sok Senin. Ah terus estu nggih pun Senin. Tenan dina wingi niku kula nang rumah sakit operasi Kang. Nek aku ora omong-omong. Wong adik-adik kula niku ora ngerti kok kula terus ngejale anak kula niku arep nanti iki di rumah sakit, Bah. Napa? Oh, kok mboten napa-napa. Aku anu kantong leboke jebule dioperasi. Ah, masyaallah. Barang pun rampung operasi terus kula wis sadar karo Pak dokter dikandani medak pun saged Pak Kyai empun. Medun sarungan kelambenan tak ge mlaku kok wis ora nglir
Aku kandha karo Pak Dokter niki nek wangsul Pak Dokter angsal. Dadi operasi ora nginep niki kula niku. Wingi niku tak operasi. Lah niki mergo penyakit niki wau. Mula saking menika monggo kula tak syukuri dhateng Allah. Kaya ngapa wong iku anggere gelem nyebut asmane Allah, gelem eling karo Allah, tetep arep ditulungi kok karo Allah. Pitados to mboten. Mula monggo awake dhewe do ajar. Kula niku nganti maesuke nganti sing judeg. Pel esuk tangi turu. Kula niku gak nyimak bocah-bocah sing do ngapalke Quran niku. Kok lu ngarep wis ditunggu tamu pirang-pirang masyaallah. Iki gak do napa. Sareng sampun kula rampung lek nyimak Quran lare-lare kula temoni jebule tamu niku ora wong kene. Sing kalih niku tak takoni panjenengan pundi, Pak? Kula Purworejo. Panjenengan kula Sleman. Panjenengan niku sing setunggal niku tiyang anu Widusari. Oh, terus ajeng napa ngomong-ngomong niku dereng ngantos wangsul teko meneh tiyang Kudus. Wes omong-omong niki dereng wangsul teko meneh tiyang Purworejo meneh. Dadi wong Purworejo ki rong ambalan. Bareng pun sudah rampung kabeh wis tak omong-omongan sekecukupan. Jur kula nang mburi tata-tata arep mangkat mriki. Kok dikandani wonten tamu malih, Pak. Sapa? Duka nika wonten ngajeng tak tilaki nang ngarep jebulane Pak Kiai Asroi Kendal. Niku karo Bapedane Kendal, karo Basnase Kendal, karo sing setunggal niku sopire apa-apa. Enten napa Pak Asroi? Omong-omong. Oh, wis kecukupan. Terus ran akhire Pak Asroi itu krasa niki lak pas acara pengajian kok Mbah Kiai nggih. Iki yo sak dilek do pamit engko nek semesake ndak sing do nunggu ndak darani Mbah Kiai ora teko meneh. Dadi kula lek teko rene ngaji rada kawanan iki wing ribut le nemoni dayo. Masyaallah. Aku tak pikir wong nek kokean utang pancen akeh wong nagih. Ini kabeh do nagih njaluk pendonga ayo nagih niku. Masyaallah. Masyaallah. Kula tak syukuri datang Gusti Allah. Dene-dene Allah kok maringi kawelasan. Mula kula ngajak datang ahli kula sedaya jamaah Selasan monggo lah awake dhewe selagine isih diparingi kesehatan, muga-muga iso istiqomah. Lek ngaji diparingi tutuk ora bola-bali leren. Ngoten nggih. Nyuwun dhateng Gusti. Sampun wangsul kula aturaken. Ngendikane Kanjeng Nabi, wong lungguh sak jam nang pengajian niat ngaji. Mbah inter, mbah ora, mbah mudeng, mbah ora wis pokoke. Ning lek kok omah ki niate napa? Tekan kene iki turu bareng oleh kok. Angger niate ngaji lek turu ora luru. Teko dhewe to niku tetep Kanjeng Nabi dawuh lungguh nang pengajian sak jam niat ngaji iki ganjarane luwih utama tinimbang sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat jajan. Wis tau jajal mbokan salat sunat 100 rakaat kuwi wah rampung dengkule lak mlonyot niku. Lah nek kula sampean kok gelem telaten nang kene iki ngaji, niat ngaji, jagong sak jam niki diparingi ganjaran luwih akeh tinimbang nglakoni salat sunat 100 rakaat. Mula nek kula panjenengan wis ngerti hikmahe ngaji ngeten iki kok ora ngregake ngaji, mengko nang akhirat bakal rugi. Sebab wong sing do ngaji-ngaji karo Gusti Allah diketoki ganjarane sampean ora tau ngaji weruh kok ngono. Wah ngerti ya. Biyen aku tak melu ngaji, lanjur usul karo Gusti Allah. Gusti, mbok kula dibaleke teng donya, Gusti tak ngaji.
Gusti Allah le jawab pripun ora usum muni ngono kuwi. Dadi wis ora iso dibalekke ora ana wong mati bali nang donya mboten wonten. Mula pupung sedo diparingi urip, monggo awake dhewe ditata penggalihe diniati ingkang sae, ledo tindak ngaji diniati golek ridane Gusti Allah, nyuwun tambahi ilmu sing manfaat sing kabeh mau mangke kangge sangu anggenipun kula sampeyan kabeh lek arep padha ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Pokoke teko donga dinunga ya Pak ya. Muga-muga kabeh sing do rawuh iki paring ana slamet. Paring ana istiqomah. Lek tindak ngaji diparing ana ikhlas, iso dadi sangune kula sampean kabeh. Mengko sawanci-wanci nek kita iki ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Kula niki ya gumun. Wau niku ana tamu niku njaluk pengajian sing setunggal iki sok Sawal. Yo sing setunggal malih niku lek njaluk pengajian sok Bodho Mulut. Masya Allah. Pak, lah sampean njaluk ngaji kok sok Sawal sok Bodho Mulut kok apa sampean iki yakin nek aku iki tekan semono sok urip. Wah, tasih Mbah Kyai. Oh, tetep nyuwun kalih Gusti Allah Mbah Kyai tasih paring urip tekan sok ya. Oh, jadi nek ngono aku mati gasek ya urung oleh dereng. Masya Allah. Kula niku masya Allah. Kok semene kanugrahane Gusti Allah. Dadi kula tetep kula syukuri. Nggih, kula lek matur ya insyaallah, Pak. Nek aku jeh urip ora ana alangan, sok Bodho Mulut aku tak lara nang sampeyan. Ya Allah ya Rabbi. Yakin menika pentingipun kula panjenengan do merlokake ngaji iki cetha-cetha wong ahli ngaji ini tetep karo Gusti Allah diberkahi lan dirahmati. Paling ora di ngapura dosane kok. Tenan kok Kang, tenan niku. Upamane sampean mau gek rene iki nggawa dosa 100 ya. Upama kok kuwi. Iki sawise ngaji niku ora ketung nang kene karo turu kaya ngono kae. Ora apa-apa. Iki engko bali iki sing 100 iki dosane wis ilang kabeh. Ndarani amang sampean nek kandhane ora patek ngandel urung tau kepethuk dosa kok ya. Nggih no nggih. Ane wis ngerti dosa, upama kok menungso iki weruh dosa ngono kok ngaji niki ilang ora ana wong sing ora gelem ngaji. Lah saking menika mila kula sangat ngajak dhateng ahli kula sedaya, monggo awake dhewe bareng-bareng selagine isih diparingi urip, isih diparingi sehat, isih diparingi kuwasa, aja bosen-bosen lek do ngaji. Wong sampean tekan kene iki aku ora kudu sampean tak kon ngrungokke kok. Ora. Kok upama sampean mbok kula sing tak ngaji kene Kang gentenan. Aku tak ngrungokke gelem kok aku kok. Kok darani apa? Ora aku kudu sing mulang mboten kok sampean usul mbok kula tak kene lho. Saiki harus mangse Cuk. Bab kula niku pancen ya nang kene iki ati ning niat ingsun ngaji mung arep golek ridane Gusti. Ora golek pamrih apa-apa kok aku. Nek oleh ridane Allah niku wong ki urip tekan matine bakal diparingi kenikmatan ingkang sampurna. Leres napa mboten? Wong nek oleh ridane Allah kok matine kan dilalae ya diparingi husnul khotimah. Metune nyawa saka raga iki dilalae ora krasa lara. Mergo oleh ridane Gusti. Mengko nang kubur iki ya diparingi padang jembar kubure. Masya Allah. Mula awake dhewe monggo bareng-bareng le ngaji le ibadah aja niat apa-apa mung niat golek ridane Gusti Allah. Insyaallah kabeh besok le kumpul iki pel saiki tekan sok. Gelem ora ayu. Pel saiki tekan sok. Wah mung saiki tok le kumpul. Sok nang kono dhewe-dhewe. Ora ya. Yes, aku ngindil sampean wis. Ya. Aku nang burine sampean wis, Cuk. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi bareng-bareng ya Pak ya. Allahumma donga dinunga kabeh paring ana bagas waras, panjang umur sing manfaat barokah,
dia paringi slamet dunyane slamet akhirate. Kula panjenengan tasih diparingi panjang umur, rupane menangi sasi ingkang mulya yaiku wulan Rejab, wulan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Sekedhik kula pendhetaken sejarah Isra. Kanjeng Nabi menika nalika nek ndelok ayate Allah nang Al-Qur'an, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna aulahu linuriyahu min ayatina. Jadi Kanjeng Nabi menika ditindakaken Isra menika nek ndelok ayat Al-Qur'an awale saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Mboten tebih kon niku namung gangsal 100 kilometer. Saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa biasa Palestina. Lah niku di dalam perjalanan Isra saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina, menika Kanjeng Nabi menika diparingi pinten-pinten preso pinten-pinten ayate Gusti. Pak iki nek upama tak omongke saiki iki tekan Selasa ngarep ora rampung kok niku. Sedaya niku wong kula mbiyen ngaji Isra iki tak rasa-rasake niku selapan dina gek katam niku. Ha nek niki mangke tak waca nang kene ya anggere sampean betah jakung selapan dina nang kene. Lah niki kula pendhetaken ingkang saged-saged ingkang kula panjenengan tiroake sing dadi kauntungane awake dhewe. Kanjeng Nabi nalika wekdal tindak Isra niku dipun paringi prisa karo malaikat Jibril, dituntun dijak nang pinggir bengawan. Bengawan niku banyune rupane putih kaya banyu susu, kaya wedang susu. Nek diicipi legine ngungkuli madu, nek diombe segere ngungkuli es. Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril, menika menapa malaikat Jibril niki nggih ingkang dipun wastani bengawan Rajab menika Kanjeng Nabi. Lah nyuwun prisa malaikat Jibril, nggih terus pundi? Banyu bengawan Rajab menika dipun cawisaken saking Allah kagem sinten? Badhe dipun paringaken sinten wong semanten kathahipun? Malaikat Jibril jawab mematuri Kanjeng Nabi, saking kersane Allah niki dipun cawisaken kagem ngunjuk umat panjenengan benjang wonten ing dinten kiamat, ingkang umat niku nalika urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejab gelem ngokeh-okehke maca selawat. Dadi wong sing ahli maca selawat nang napa niki nang wulan Rejab niki sok nang kono arep diombeni banyune bengawan Rajab. Kok diombeni banyune segap bengawan Rajab ora akeh-akeh sak cegokan wae. Niku mangke dipepekno maksar 70 tahun panas ngendak ora bakal krasa ngelah, ora bakal krasa panas. Seka berkahe banyu bengawan. Lah mula kesempatan kagem kula panjenengan sing gek do menangi sasi Rejab malah wong maca selawat ku jan gampang-gampang ibadah kok. Monggo maca selawat ku mbok kaya ngapa rupane karo Gusti Allah ditampa Kang. Maca selawat ki ora paseh kuwi ditampa jajal. Ha jajal wong tuwa-tuwa biyen kan nek maca selawat aku nek ngrungokke dong terbangan ya. Allahumma sholli wa sallim ngalah. Ngono kaya kanggo jajal masyaallah. Jadi maca selawat ku ora patek paseh wae kanggo. Wong maca selawat kuwi ora ikhlas wae kanggo lho Kang.
ora ikhlas karo gedumelan. Kuwi kanggo, Kang. Nek zikir apa istighfar kok ora ikhlas ora kanggo kok. Nek selawat kok jan kanggo, masyaallah. Kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng Nabi mo. Jangankan ora ikhlas. Maca selawat kuwi karo nesu kanggo jajal. Maca selawat kuwi karo nesu kanggo. Tetep ketompo, masyaallah. Lho tak pikir-pikir. Mulane nek sampean dong nesu ki arek oleh ganjaran. Niku tetep gampang. Upamane sampean padu karo bojone ya, Kang. Upama kok kuwi penyeneni anake jengkel tenan. Iku supaya nek oleh ganjaran sampean nek munamun iki aja muni menapa-napa ning muni selawat. Dadi jengkel ning muni selawat. Oh alah biangmu Allahumma sholli ala Muhammad ya. Anggo sing wedok ya jengkel banget wong karo sing lanang sing ya bapakmu Allahumma sholli alaih. Wah lek padu kok ngono kuwi ya tetep oleh ganjaran ora oleh dosa. Jadi niki selawatku masyaallah semono keagungane. Mulane monggo awake dhewe mumpung menangi sasi Rejab berusaha ngokeh-okehke maca selawat. Wong maca selawat kuwi nganggo banyu wudu madhep kiblat ya luwih utama. Kepepete wis ilang wudune wis batal niku maca selawat niku tetep kanggo. Iki kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng. Lha kula ngajak dateng ahli kula Selasan monggo upung sedo menangi sasi selawat apa sasi Rejab dukeh-okehke le maca selawat. Ya dilatih awake upamane dong gogok dhewe kae ya senajan karo piye-piye ya teko maca selawat. Ya ora mung seru-seru nek maca selawat dhewe kok bengok-bengok darani wong edan. Nggih ya teko sing lire. Wong wedok-wedok karo marut kan maca selawat ya oleh kok iku. Jan teko ganjaran iku. Tetep mengko oleh bagiane napa? Banyu bengawan Rejab nang akhirate niki antawisipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing ditindaki lan nalika semanten karo Allah diparingi prisa ayate Gusti Allah rupane gelem maca selawat muga-muga maca selawat nang sasi Rejab mengko nang akhirat karo Allah arep dibagi umben-umben banyune bengawan gitu. Dadi wah sing dipresane Kanjeng Nabi pun warna-warna sing apik-apik sing ala-ala nggih. Sing medeni meneh niku Kanjeng Nabi dijak malaikat Jibril niku semerep ana wong wedok digantung rambute yu. Rambut niki digantung diselomoti nganggo geni. Malaikat Jibril dimatur Kanjeng Nabi nika sinten? Malaikat Jibril tiyang wedok sing digantung rambute nika sinten? Tiyang Selasan napa Senes? Malaikat Jibril jawab ora muni ngono kok. Nika tiyang wedok le digantung rambute sebab ora tahu gelem kudungan. Dadi nang omah nang paran ki open cup. Ngerti open cup? Ora nggo kudung dadi wong wedok anggere kudungan ditene modar digantung ke rambute. Niki sampun dipun pirsani Kanjeng Nabi nalika tindak Isra. Masyaallah. Dadi ayat sing dipirsake dhateng Kanjeng Nabi niku ana rupa sing nyenengke ati, ana sing rupa sing nyusahke, ana rupa sing wah pun macem-macem. Lah mila saking menika ingkang penting kula panjenengan sedaya arepa kaya ngapa nang wulan Rejab niki wau wis dijauhke kon maca kulhu
karo kan maca selawat niku mawon teko di nemen-nemen insyaallah wis kula sampean tetep nek gelem maca kulhu sing njaluke ngapura dosane kula sampean iki 80.000 malaikat ngoten mukae nggih napa mboten lah niki ayo ajar ditelateni kula matur ngeten kula niki ge ajar ngajari awak wis pancen maca Quran ora patek teyeng kula lho niku yu sapa ora patek teyeng maca ora teko kene tak telatenane maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad niki tak telateni awake tak kandhani wong kowe iki pancen maca Quran keset wong ora patek teyeng awak mbok ya teko maca kulhu niku awak kula takon ping pira meni ngono tak jawab ora semang akeh teko diajekake sedina sewengi genepi 1000 wah kok akeh semono kuwi sithik nek diitung karo oleh omong sing nganggur kuwi pirang kalimat nggih ngoten lah niki wong kula niku tak jajal Kang jajal maca kulhu ping 1111 terus tak tambahi maca surat Qul a'udzu birabbil falaq ping 111 tak tambahi maca surat Qul a'udzu birabbin nas ping 111 niku mboten genep sak jam niku monggo ya ora banter ya teko empleng kae kok jebulane karo Gusti Allah kok ditulungi tak tangtung pun tak bola-bali tak bukteke paling dangu niku namung setunggal jam ning kerep-kerep kurang saka jam kadang-kadang kurang 10 menit kadang sak jam kurang seprapat numpuk nampung niku maca kulhu ping 1111 Qul a'udzu birabbil falaq 111 Qul a'udzu birabbin nas 111 niku mergo kula duwe ijazah Kang ijazah napa nek kulhune kok ping akeh niki ijazah mergo ngarep-arep rahmate Gusti Allah nganggo kulhu niku ana surat Qul a'udzu birabbil falaq kok ping 111 kuwi Imam Abdul Hasan As-Sadili wong angger ngajekake surat Qul a'udzu birabbil falaq sithike ping 70 tekane ping 700 nek kuat ping paling sithik ping pira Kang 70 kuwi ajeg kuwi karo Gusti Allah rezekine ora diparingi angel sampai ngandel berat Kang aku matur ngene wong aku mbukteke kok tak ajegake kula niku lek maca kulhu karo Qul a'udzu birabbil falaq niku dikane Imam Abdul Hasan As-Sadili nek surat Qul a'udzu birabbil falaq ki marakake diparingi gampang dalan rezekine sak mergane wis ora ngerti sangkan parane aku lah tak bukteke iki arep dianggep pamer ya luweh arep dianggep piye-piye ya luweh kula niku wingi esuk lebar maca kulhu ping 1111 terus maca Qul a'udzu birabbil falaq ping 111 Qul a'udzu birabbin nas ping 111 niku jebulane nang ngarep pun ditunggu tamu saking Lampung pun ditunggu tamu saking Lampung tak temoni saking pundi panjenengan kula saking Lampung kok iso gasi nggih ngono iki ya anu saking Lampung kala wingi enjang bidalipun terus cita-cita alhamdulillah kula nggih ora ngerti tak sangkan parane lah sampean gasik tekan kene iki ana perlu apa iku sanjang nganu Mbah Kyai kula estunipun sowan mriki menika dipun utus kalian Pak Gubernur Palangkaraya Gubernur Palangkaraya niku kiai hafal Quran niku alumni Madinah ana apa ngaten Pak Gubernur niku gadah adi dados bupati lajeng
adine Pak Gubernur niku kepengin ajeng maringaken arta ingkang supados kagem tumbas tanah sing tanah ki mengko kena gawe papan pengajian napa kanggo musala napa kanggo masjid. Ya terus dan iki Pak Kiai kagungan napa mboten rencana niku. Nek ana duwite ngono aku duwe rencana. Aku ya ngono. Aku ora duwe rencana ora duwe duit. Nyuwun sewu Pak Kiai. Heeh. Niki insyaallah nek Pak Kiai kagungan rencana niki mangke kula aturaken dhateng Pak Bupati adikipun Pak Gubernur Palangkaraya niki mangke insyaallah badhe dipun dipun paringi kagem mundhut tanahna kira-kira pira. Ayo nek aku menawa ora akeh-akeh 2 miliar yo arep. Aku ya ngono kaya. Ana mung 2 juta barang ngono wis ra gumun. Ampun rembak. Alhamdulillah kadose kok arek netes niku. Wah iki tak pikir-pikir barokah surat Qul a'udzu birabbil falaq. Niki ya ketos niku. Ya ketos niku. Dadi kula niki wis pirang-pirang kesuk niki ya karo Gusti Allah kok dilonggari Kang. Ambuh ora ngerti kula niku. Dilonggari. Ning tak rasa-rasane nggih menika mergo barokah surat Ikhlas, surat Qul a'udzu birabbil falaq, surat Qul a'udzu birabbin niki monggo panjenengan takjak bareng-bareng ayo do dipenuhun karo Allah. Paling ora wong angger ajek le maca surat Ikhlas, ajek le maca surat Qul a'udzu birabbil falaq, ajek le maca surat Qul a'udzu binas niki bakal direksa keselamatane dening Allah Subhanahu. Paham nggih? Hubung sasi Rejab pisan dokeh-okeh le do maca selawat ping pindhone ditlateni le maca kulhu. Niki nek maca kulhu ki ora mung Rejab tok wis saterusé selagi niceh paringi urip insyaallah mangke kula sampeyan ki anggere matine iki akeh kulhune nang kuburan dadekke wong sugih. Wis niku ora kena ora kaya ngoten niku. Wong Kanjeng Nabi wis janji kok. Sapa wonge gelem maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ping 100.000 sakjroning urip. Sakjroning urip ki lek maca qul huwi ping 100.000. Wong ki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah diharamke mlebu neraka. Nek ora dilebokke neraka dilebokke ngendi? Otomatis mesti dilebokke swarga niku ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Mula kula panjenengan sedaya ya lek ngaji ya ditlateni, lek jamaah ya ditlateni, ning le wiridan surat Ikhlas aja dilereni. Iki kabeh niki kanggo nggayuh ridane Gusti. Insyaallah wong anggere oke-oke le maca surat Ikhlas arep diparingi pitulungan karo Allah. Duka-duka le maca selawat alah bakal disafaati karo Kanjeng Nabi donya akhirat engko arep diparingi pitulungane Allah Subhanahu wa taala. Mula saking menika sepisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya kupung isih nang sasi Rejab nggih. Duka-duka le maca selawat ditarget dhewe awake dhewe niku dikongkon dhewe. Awak kowe iki pokoke sedina sewengi takon betah-betahke le maca selawat ki aja nganti kurang saka ping 1000. Lah kuwi arep dibae pirang-pirang ambalan ya kena kok. Upama digawe sedina sewengi ping 5, pendak lebar salat ping 200 maca selawat. Ha iku nek 5 wektu ae dadi 1000 ta ya. Mongko maca selawat ping 200 ki ora suwe ki Kang. Karo nek dong glendeng pe luhur tekan asar kae yo meso suwe lek glendeng luhur tekan asar kok nggih ngoten. Lah niki monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya insyaallah anggere awake dhewe yakin karo Gusti Allah apa-apa pasrah nyang Allah Gusti Allah tetep badhe maringi pitulungan dhateng kula panjenengan sami. Hubung Syekh menangi sasi
Rejab niki dimulyakake sasi Rejab niki bab Kanjeng Nabi ugi paring dawuh kita-kita umate Kanjeng Nabi kon padha mulyakake sasi Rejab. Muga-muga kita sedaya wong ahli Selasan khususe diparingana bisa nindakake apa sing didhawuhake Kanjeng Nabi sehingga tindakan-tindakan kala wau kalayan Allah mangke dipun paringaken piwalesipun dhateng kita-kita piyambak. Allahumma kula sampeyan rawuh ngeten iki nek ndelok ngendikane Kanjeng Nabi termasuk kanugrahan ingkang ageng. Awit napa Kanjeng Nabi dawuhipun julusu sa'atin fi majlisil ilmi khairun min mi'ati raka'atin. Lungguh sak jam nang majelis pengajian kuwi ora dikandhake mintek lungguh mbah turu mbah melani lungguh. Nang majelis pengajian kuwi lungguh. Kanjeng Nabi dawuh sapa ngelungguh nang majelis pengajian ki sak jam kuwi luwih utama katimbang salat sunat 100 rakaat. Wis tau sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat. Jajal engko nek rampung lak dempule do berem. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh. Mula nek ndelok dawuh niku kaya ngono kok awake dhewe luwih-luwih sing wis usia sepuh ki mung teko nang panjane ora gelem alah engko nek mudhar kuwi lek getun ora rampung-rampung. Tenan niku. Awong kados kula sampeyan iki nglakoni salat sunat 100 rakaat urung karuan kuat kok. Leres napa mboten? Tenan Kang, urung karuan kuat. Kula niku sajege urip jajal nglakoni salat sak angkatan ki 200 rakaat iki sajege urip gek sepisan. Nalika munggah kaji sing taun 93. Kula niku ngecas kanca kula sing jek urip saiki kaji tolib. Ucang. Jo saiki do salat nang Masjidil Haram. Salat napa Pak? Salat sunat mutlak. Marep patang arah. Patang arah pripun? Ya marep wetan, marep ngalor, marep kidul, marep ngulon. Ana apa angsal? Ora ono nggon Ka'bah kok. Angger nang kidul Ka'bah ya salat marep ngalor. Nek nang lor Ka'bah salat marep ngidul. Nggih mboten? Ah niku tak jajal, pinten rakaat Pak? Wis teko manut aku. Kula tak jajal saat depan ki 50 rakaat. Madhep wetan 50 rakaat. Geser meneh madhep ngalor 50 rakaat. Geser meneh madhep ngulon 50 rakaat. Geser meneh madhep ngidul 50 rakaat. Sak majelis iki 200 rakaat. Masyaallah, dengkule kaya berem-berem. Ning wong nang kono tambane gampang. Wekdal semanten sumur Zam-Zam ki urung ditutup. Lebar rampung salat terus yo tak goleke tombo teng pundi Pak? Kuwi nang gone sumur Zam-Zam. Kula mlebu nang sumur Zam-Zam terus sing jaga niku tak wehi dhuwit 10 real. Nyo iki halal kanggo kowe. Nggih. Ah terus kula wehi ciduke nyiduk dhewe nang sumur niku. Wah niku teko digebyurke nang awak mari sanalika kesele ilang. Niki niku sajege urip kula nglakoni salat sunat 200 rakaat sak majelis gek kuwi tok. Seprene ora kuat meneh. Lah monggo. Kula sampean iki kesempatan ingkang sae pendak Selasa ora ketung mung pendak Selasa teko do bismillah niat ingsun ngaji ngono wae. Ora kudu pinter kok. Nggih napa mboten? Lek lungguh nang kene iki sak jam kuwi luwih utama timbang salat sunat 100 rakaat. Dan iki nek kaya ngene iki ora do diopeni eman-eman. Wong kula niki tak hitung-hitung dhewe kok. Cara nlateni pendak Selasa niki mbok jek genep 10 Selasa meneh mbok ora. Iya ora Kang. Lah nggih to. Lah niki mula nek ora ditelateni eman-eman tenan. Niki monggo kula ngajak dateng sederek kula sedaya monggo di bareng-bareng. Umur sing wis garek pirang dina niki muga-muga iso
manfaatke kanggo tambah-tambah golek sangu sing arek ge mangkat sok jemuah kuwi. Ayo to. Nggih ngoten. Wong jenengane ditimbali karo Gusti Allah ora nggo kertu undangane. Masyaallah. Aku krungu kabar niku kala dinten wingenane gek dina Senin. Dina Ahad. Kula nu kepireng kabar bilih panjenenganipun Mas Kyai Haidar putranipun Mbah Kyai Muhaiminan paraan nika sedo niku ya nyatane ora gerah. Bar pengajian nang pengajian niku terus ngambruk gawa nang rumah sakit terus ora ana. Niku jan mboten gerah umur jan enom mung 54 kok. Aku lho sampean ki wis alhamdulillah diwari umur sakmene iki mula nek turahan sing kene ora digunakake masyaallah mun nek ditimbali sak mongso-mongso iki nolah-noleh sangune ki endi bingung lho Kang kula niki karo mati iki wedine pol sing tak wedeni ngene iki nek mati iki noleh mburi sangune ki endi kula bingung kok niki mula monggo ngendikane Kanjeng Nabi lungguh sak jam nang majelis pengajian iki nek diniati ngaji krana golek ridane Allah sampeyan lungguh ngono kuwi tok luwih utama timbang nglakoni salat sunat 100 ya muga-muga iso istiqomah amin iki setunggal ingkang dadi pepeling nomor kalih mesti saben wong urip kuwi saben wong niki kabeh kuwi mestine urip tekan matine ki do kepengin bejo ya Kang ya. Nggih. Kira-kira ana apa ora wong sing kepengin cilaka ana apa ora ya. Cara wong donga ya Allah Gusti muga-muga kula niku gesange paringi cilaka ana apa ora. Mboten wonten nggih. Kabeh niku mesti nyuwune niku diparing ana bejo donya bejo akhirat. Niki penuhunanipun sedaya tiyang lamila nek kula nitik ngendikane Kanjeng Nabi wong kuwi nek arep didadekake wong sing bejo donyane tekan akhirate karo Gusti Allah wong kuwi mesti gelem ngeling-eling 4 perkara iki dicekeli kon nyekeli cekelan 4 perkara apa Kanjeng Nabi dawuh alamatus sa'adati arbaatun. Sing nomor 1 dzikruz dzunubil madiyah. Awak dhewe iki sak nalika isih urip iki kon kudu tansah ngeling-eling nek awake dhewe iki akeh dosane. Niki kedah kira-kira dadi dosa ora to Kang? Duwe apa ora? Gadah napa mboten Bu? Sithik apa akeh? Upama diketok kene mbah kuat nggawa mbah ora ya. Nggih mboten. Lah niki kula sampean iki nek arep dadi wong sing bejo kon kudu tansah ngeling-eling aku iki wong urip ning kokean. Iki nggonjur tebar salat khususe iki mesti do gelem njaluk ngapura krana nek arep dadi wong sing bejo donya akhirat Kanjeng Nabi dawuh wanisyanul hasanatil madiyah ngamal sing apik-apik sing wis dilakoni kuwi aja dieling-eling dikon nglalekake kaya dene awake dhewe entes idu utawa entes sisi wong ki nek sisi jret ngono ki ndak ya terus ditolah-toleh mbele. Ora ditolah-toleh ora dieling-eling ngene men. Lah kula sampean iki nek arep dadi wong sing bejo ngamal-ngamal sing apik sing wis dilakoni kok aja dieling-eling. Contone sedekah. Sing wis kadung di sedekah ki aja dieling-eling. Apa meneh salat jamaah sing wis dilakoni aja dieling-eling. Niki insyaallah nggih
ngamal bagus sing wis dilakoni kok aja dieling-eling. Kula sampean iki njur nang ati hikmah ora duwe rumangsa lewis kokean ganjaran. Kapan menungso niku atine kok duwe rumangsa apik, duwe rumangsa sugih ganjaran, iki ngalamate wong sing arek cilaka. Niki golongane wong sing gebujuk ngono niku. Mula Gusti Allah nang Al-Qur'an le dawuh, "Fala tuzakku anfusakum innallaha yuzakki mayyasha." Kowe kabeh kuwi aja cok rumangsa bersih, aja rumangsa resik, aja rumangsa suci. Wong kuwi iso suci utawa ora garek tergantung ridane Gusti Allah. Mila kula panjenengan monggo siji sing dieling-eling awake dhewe iki lek akeh do hikmahe ben gelem akeh njaluk ping pindhone aja ngeling-eling lelakon bagus sing wis dilakoni ben ora rumangsa sugih ganjaran. Ngene rumangsa sugih ganjaran kadang-kadang kecelik nang kono. Ha iki lho mboten. Lah wong kula sampean ki lek ibadah ngene iki urung karuan ditampa kok. Leres napa mboten? Dadi wong iki njak ibadahe dereng kantuan pikantuk ganjaran. Dereng kantenan ditampa. Nek wong maksiat mesti ketampa. Ketampane mesti oleh dosa kok. Niku mesti nek wong maksiat. Nek wong ibadah dereng tentu oleh ganjaran. Mergo apa urung karuan ditampa. Niki angele tiyang urip nggon bab ibadah niku teng mriku niku. Sing nomor 3, wong kuwi nek arep diparingi dadi wong bejo donyane tekan akhirate wa nadhruhu ila man fauqahu fi dinihi. Kula sampeyan nek ngilu nyuntuh ngamal ngibadah kuwi nyuntuh sing sak dhuwure men ana undak sing sak dhuwure ngibadah niku gampangane sampean duwe kanca pel cilik kanca pancen sak umuran. Kan dilawah mandang tekan gedhe sing kancane sampean ki kok dadi wong ahli ibadah ya wis sampurna islame wong wis kaji barang jamaah ya sregep. Ha niku sampean nyontoh sing kok ngono kuwi. Iku nek arep kepengin dadi wong bejo nek babagan agama, babagan ibadah kon nyontoh lan ngilo sing sak ben awake dhewe iki ana undakane. Lah sing nomor 4, wong ki nek arek bejo tetengere wa nadhruhu ila man dunahu fi dunyahu. Nek nyontoh lan ngilo babagan donya, kon nyontoh lan ngilo sing sak ngisore ben ana syukure. Contone ngene. Nggon mangan ya. Kuwi kula sampean ki nyontoh sing sak ngisore. Upamane sampean le madang kuwi karo jangan tahu. Ya. Kuwi sampean aja ndelok sing madang karo sate. Aja ndelok sing madang karo gule. Aja ndelok sing madang karo iwak pitik. Tapi sampean madang karo jangan tahu, ndelok karo wong sing madang karo jangan lumbu. Engko lak atine ana syukure. Iki ndelok sak ngisore. Anjur nek kebenaran sampean le madang karo jangan lumbu. Ya aja ndelok sing sak dhuwure, ndelok sak ngisore ya alhamdulillah jangan lumbu mesol rada ana dudohe timbang kae jan menteko karo sambel bawang. Iki kok wae ana syukure. Nyandang yo ngono. Ndelok sing sak ngisore aja sak dhuwure. Iki nek babagan donya niku kon kaya wonten niku. Ane kula sampean kadang-kadang cok kuwalik. Nek ngilu donya ngilu sing sak dhuwure, nek ngilu agama ngilu ibadah nyonto sing sak ayo ora ana undake. Ha contone njokang mbok jamaah, aku ora jamaah ke salat. Timbang min. Akeh wis ora tau salat. Ha iki. Iki nek nyonto ibadah ngonto sak isor apa ora ana undane. Leres? Leres?
mandang nyonto bondo nyonto sing sak dhuwure. Aku nek ora dawa gulune. Wong ki anggere nyonto donya nyonto sing sak dhuwure, nek ora ketekanan mesti dawa gulune, comongen raine, legok matane, sesek ambegane, gelis copot nyawane. Ngandel ora? Ngandel ta mboten? Uripe ora bakal tentrem sebab matine ngrangsang terus. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan kumpul-kumpul ngaji ngaten menika diparingana pitutuh lan pitulungane Gusti Allah, diparingana berkah lan rahmate Allah sehingga awake dhewe awet urip nganti tekan mati mengko pikantuk ridane Gusti Allahumma amin. Niki pangarep-arep kula panjenengan teng mriku niki. Dadi mula ingkang penting kula anjuraken sak bisa-bisa siji kula panjenengan lek ngaji anggere ora ana uzur aja do ditinggal. Niki bab termasuk kautaman ingkang sangat-sangat agung midherek ngendikane Kanjeng. Anggere ora ana uzur selagine isih imkan monggo lek ngaji aja nganti ditinggal. Nomor loro ne nggon bab salat. Kula niku gek munggah kaji wingi niku lak karo kanca-kanca kuwi dijaluki Mbah napa mbok paring pengendikan apa? Aku terus lebar jamaah subuh kon omong. Monggo sing tak omongi kaji kabeh lah ya ndredeg aku. Aku lah ya le omong ya kula niki mboten ajeng nasihati kalih sampean kabeh wong sampean ya kaji. Kula mung arep kepengin ngajak. Bab menurut keyakinan kula, penyono kula, sampean kabeh iki lek do tindak kaji karo Gusti Allah diparingi kaji sing mabrur. Aku ya ngono. Wong kula niku nang kono ki tok-toke dadi supir musala. Musolane niku mboten ageng nek jamaah wong 500 ya amot. Nang hotel niku. Ha niku kae kanca-kanca ki jaluki kon ngomong lebar subuh niku terus kula sanjang monggo awake dhewe syukur karo Allah menurut penyono kula sampean kabeh iku hajine diparingi haji sing mabrur. Mula kanggo njaga ngreksa kemabrurane haji aja nganti ilang nang dalan. Kemabruran iki ben gegawa tekan mati, digawa tekan akhirat. Monggo mangke nek kula sampean wis do bali tekan ngomah, salat 5 wektune do direksa, aja nganti ora jamaah. Kula ngajak karo dulur-dulurku. Bab napa? Wis kaji ora tau jamaah ki jancen kaji rada edan iki. Nggih ta mboten? Wong kaji jamaah ora tau. Ayo nek omahe iki adoh karo masjid. Wong omahe jejer masjid kok masyaallah. Niki lak iman-iman ta niku. Dadi kula ngajak dateng kanca-kanca kaji monggo awake dhewe bareng-bareng salat 5 wektu iki direksa kanthi berjamaah. Insyaallah angger salat 5 wektune iki direksa kanthi jamaah. Senajan lek salat ki urung iso kusuk. Kajine kula sampean ki kemabrurane karo Gusti Allah insyaallah arep ditetepake nganti tekan akhirat. Lah termasuk kula panjenengan daya niki. Senajan urung kaji ning monggo jamaah do direksa. Kula gadah keyakinan kok urung kaji ki nek anggere ahli jamaah karo Gusti Allah tetep diparingi ganjaran tikel 17 derajat. Salate iki diparingi ganjaran tetep 17 derajat. Mila sangat-sangat kula ngajak dateng ahli kula sedaya pisan nggon bab ngaji aja nganti dilalekake. Selagi ora ana uzur sing banget kita diperlokke ngaji. Ya Pak ya. Niki kanggo pepeling awake dhewe wong kok do kumpul-kumpul ngeten iki kok do ngunduh dhewe-dhewe kok.
Mboten klampah nek sampean sing ngunduk nggih kula mboten klampah. Nek kula sing ngunduk sampean nggih mboten klampah. Dadi niku mesti diparingi unduhan dhewe-dhewe karo Gusti. Mila kula ngajak monggo bareng-bareng awake dhewe pumpung isih diparingi urip selagi ora ana uzur siji. Nggon bab ngaji aja nganti ditinggal, aja nganti dilalekake. Nomor lorone salat 5 wektune monggo dijaga direksa kanthi berjamaah. Nomor telune nek setiap lebar salat iki aja nganti do ninggalke wiridan sak derajat sebab sing dawuh wiridan iki ya Gusti Allah. Nggih. Sing dawuh wiridan iki sapa? Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung lehmu padha salat, padha zikira maring Allah. Berarti Gusti Allah ndawuhake lebar salat iki kula sampean kon padha wiridan. Lah wiridan iki isine apa? Isine zikir. Nyatane maca istighfar. Aku yang nyebut asmane Gusti. Rupane astaghfiru. Leres mboten? Iki klebu zikir. Maca takbir, Allahu Akbar, ku tambah ngegungke Gusti. Maca tasbih, iki ya nyucikake Gusti. Mriki sedaya. Mula saking menika monggo siji le ngaji aja bosen-bosen, ping pindho salat 5 wektune direksa kanthi berjamaah. Nomor telune lebar salat aja do ninggalke wiridan. Insyaallah angger niku do digondeli kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep diparingi mati sing husnul khotimah. Ya teko donga dinonga ya Pak ya Bu. Kabeh muga-muga diparing ana husnul khotimah. Dinilik teko pati mangsane sing prisa namung Gusti. Nggih napa mboten? Sing teko teko mangsane iki sing prisa namung Gusti. Ning awake dhewe sadurunge ketekan padha tata-tata nyuwun maring Gusti muga-muga ditimbali sak mangsa-mangsa paring ana husnul khotimah. Wong biyen jaman Kanjeng Nabi tasih sugeng niku ana wong randha tuwa niku sowan Kanjeng Nabi matur. Kanjeng Nabi badhe matur, "Ngapa, Mbah? Kula menika nggih sampun nderek panjenengan, mumpun nderek jamaah salat nggih. Alhamdulillah mboten nate pedhot. Tahajud nggih kula lampahi, duka kula lampahi, maca Quran nggih alhamdulillah ora ketung alon-alon saben seminggu katam." Niku wong wedok tuwa niku. Lajeng kula menawa badhe matur Kanjeng Nabi, "Priye, Mbah? Kula niku benjang niku dipun panggenaken swarga napa mboten?" Lek nangis lek takon niku Kanjeng Nabi ku lek jawab karo geguyon. "Mbah nun, nang swarga ki ana wong tuwa." Wah, tiyang niku nangis nang ngarepe Kanjeng Nabi nang jengking-jengking. "Ah, kula niki lajeng pripun Kanjeng Nabi pun nderek panjenengan mboten mlebu swarga?" "Ora, Mbah, nang swarga ki ana wong tuwa." Nangis meneh. Akhire terus karo Kanjeng Nabi diterangke, "Ngene lho, Mbah. Senajan sampean ki wis tuwa. Ning nek ibadahku kok mau kok tenanan jur ngamal ngibadahe sampean ki diterima karo Allah. Sok sampean ki leboke swarga ning ora tuwa kok ngono kuwi karo Gusti Allah diwalik dadi enom kaya nalika sampean prawan ting-ting." Wah, wong wedok terus bunga guyu nganti ngambungi lemah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi niku nyatane wonten tiyang kang usul karo Kanjeng Nabi dadi nang swarga niku pancen mboten wonten tiyang tuwa. Umure jajar. Lah ana meneh kitab sing ngandhake nek wong lanang
kuwi mbok eleko kaya ngapa nek mlebu nang swarga iku baguse kabeh wong ahli swarga kuwi baguse dipadha karo baguse Nabi Yusuf Kang. Wah ora iso nggambarke niku wis. Sampeyan ku besok ya nek nang swarga wis baguse kaya Nabi Yusuf. Anjur kok ngopo jajal? Nabi Yusuf niku saking baguse nalika zaman doyak-oyak karo Dewi Zulaikha arep kon ngepek bojo niku lak terus akhire konangan Patih Aziz bojone Zulaikha anjur terus dipun putusaken sasampunipun pun putusaken lajeng Nabi Yusuf lak dipun tahan. Terus swara niki lak nang masyarakat lak dadi mboten karuan. Nek Zulaikha bojone Patih Aziz kuwi nyenengi karo bature. Nabi Yusuf ki wekdal niku dados baturipun Patih Aziz niku. Nalika bar dicemplungke saka sumur lak ditemu karo wong pedagang didol dituku Patih Aziz niku. Wah, terus mandang wis kaya ngono. Krana sek Dewi Zulaikha wis ngakoni kesalahane pancen sing niat tumindak maksiat ki aku saiki aku njaluk ngapura kabeh. Terus akhire tiang wong wedok mriku niku kon carane wong sak kampunge kon Dewi Zulaikha niku lak dikumpulke ya dikai keterangan nek pancen sing salah ki aku wong sing niat ngejak maksiat karo Yusuf ki aku dudu Yusuf sing ngejak aku ora. Wah terus mandang ngono wong wedok niku kabeh karo Dewi Zulaikha niku diparingi pelem mateng niku siji, saben wong siji paringi pelem siji karo peso siji. Wabeh didumrata. Mandang setahun pun Raden sampun. Ampun monggo sakniki mulai do dionceki bareng-bareng mangke didahar bareng-bareng. Wekdal wong wedok-wedok niku do ngonceki pelem, Nabi Yusuf ditimbali karo Dewi Zulaikha. Yusuf, kowe metu iki nemono tamu-tamu iki. Begitu Nabi Yusuf metu, wong wedok sing do ngonceki pelem ki weruh rupane Nabi Yusuf, jenteki do kekekrek kabeh ora krasa jajal. Jenteki tugel niki nalika ngonceki ini kok ora krasa mergo ketungkul karo weruh baguse Nabi. Jajal sampeyan ki nek sok diparingi bagus kono arek kok ngopo ji. Alah masyaallah. Ngono kok ya mengkon ngaji ming suwene 20 dina kok ya ora men. Ah masyaallah. Iki nek wis ngerti hikmah tenan alah kula sampean ki kok ora mangkat ngaji ki engko getune ora ana pungkasane. Estu niku Kang. Iki pengendikanipun wonten kitab. Dadi kula sampean iki sing rupane ora patek bagus-bagus iki sok nang kono alah karo Gusti Allah gawe padha karo Nabi Yusuf. Bojone sampean sing elik kuwi omsuk ayune kaya Dewi Zulaikha niku. Dadi wong wedok ya digawe wayu-ayune wong wedok. Tur pancen karo Gusti Allah nang swarga niku mboten wonten digawe rondo niku mboten wonten. Sedaya iku perawan. Mboten wonten rondo. Nek bar dinggone puleh kok perawane. Iku nek teng swarga. Nek teng donya kan mboten. Nek wis amblong lampun wis ora puleh. Tapi nek nang swarga mboten. Bojo sajege perawan terus wong ora mana kok Kang. Mboten mana. Dadi perawan terus. Sumpung lanang ya Joko terus dadi kuat terus. Niku besok nang swarga kaya ngene kenikmatane Gusti Allah sing diparingake karo wong-wong ahli swarga. Waladhi temidat kholako kang nitake ladhi al azwa jaing pro-pro werna
al asnafa sewerna kulas kabehane asnaf wa ja'ala lan dadake ladzi lakum maring sira kabeh minal fulki saking prau asufnit se prau wal an'amilan raja kaya kal ibili kaya dene unta matar kabun barang kang padha numpak sira kabeh udi fal aid ikhtisaran kono ringkes bahwa ta'id kumajrun tenjerake fil awal fi in dalam awal mangsupun fisani dalam kang nomor loro litas tahu supaya padha tetep sira kabeh litas takir wala dzuri sing gegerimah adzukira apa dhamir wa jumi apa dzuru nadron ningali lafzi malah bale barang wa makna lan maknane ma thumma tadhkuru mengko eling sira kabeh nikmat rabbikum nikmate panjenengan kabeh dastawaitum arikane wis rata sira kabeh sema watakulan ucap sira kabeh subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun niku dongane nek wong arek lelungan nenunggang dadi nek sampean pamane arek tindak nom gelang saka sindas kono Pak angkot nggih begitu jagong angkote mangkat niku sampean teko ndonga dhewe ora semangenteni diwarai karo supire wong supire ya ora teyeng ayo to dadi montore mangkat sampean ndonga dhewe subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun iki Gusti Allah sing dawuh ki nek kula sampean numpak kendaraan iki kon ndonga niki. Kendaraan wa imam mesin, wa imam kewan. Ha iki sing biasane cok diwarai ndonga nek wong arek mangkat kaji. Nek wis nunggang bis ke monggo para sedherek. Bismillahirrahmanirrahim. Nek wong arek nang pasar ora ana sing marahi ndonga. Nunggang bis malah nek kesuk-kesuk kancane malah ngomel. Ora ndonga. Wa ja'alulan dadekake sapa akeh lau maring mengkono Rabbina min ibadi sing pira-pira kaulane Allah juz'an ing juz'e sukalu al malaikatu banatullah ya ana lataku juz'ul walid wal malaika min ibadillahi ta'ala innal insana satemene menungso al qail kang ucap mata kota panjamae kula kafurun yakti banget kufure mubinun tur pertelo bainun dhairul kufri tur pertelo kufure bimakna hamzatil ingkar wal qaul muqaddarun ay atakuluna ittaqadha ngalap Allah mimma barang yakhluqu kang nitake Allah banat dening pira-pira anak wedok dinafsi kanggo zate Allah wa asfaakum lan bersihake Allah ing sira kabeh akhlasukum bil banina kan anak-anak lanang alazima kang tetep mingkolikum asabek wa mongko telazim iku min jumlatit nakri saking jumlahe nakira wa idza busyira ahadum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhib